Aku belum ngerti dohiri jogone dunyo damar dunyo perkara sing iso didelomo. Sebab dunyo iki yo di dohir duwe dati. Kaya awake dhewe iki yo di dohir duwe dati. Lah dohiri dunyo yo keindahan dunyo damar dunyo perkara-perkara sing disenengi syahwate manungsa. Ais kaya wah udah mewah. Wah omah megah. Wah bojo ayu dan seterusnya. Tapi batin ini dunia itu orang ngerti. Nah batin ini dunia ini itu apa? Ya perkara sing jadi bayani dunia, kangelani dunia, rusai dunia. Orang ngerti nak dunia itu sirna. Orang ngerti nak dunia itu malah ngangeli. Orang ngerti nak dunia itu malah bayani. Contohnya cilik ini biasanya awakin dhewe iki bojo ayu. Wah nak bojo ayu iki dadek seneng tapi akeh repote. Wedake ku aran bojo ayu ra kuat kowe. Kadang-kadang. Nah, bondo akeh. Biasane iku wedi kemalingan, terlalu khawatir dan seterusnya. Nah, niku napa batin-batine dunyo. Terus marahi kangelan. Pak Mahali nyuwun sewu iki pas-paske wae. Mergo donya isu-isu wis repot gawe makan pitik. Pangan pitik. Lah pitik bagian daripada iki niki kangelan iki, iki batine, iki isi batine donya. Niku niku jenengan buka tafsir-tafsir niku. Kulo buka tafsir mundur iki mboten. Jatai, nyun saya orang lo sambian, bunda, sambian durung atus bunda ni wis, tidur sih. Ya orang, nak pasar atus dewi menungguin mergo krimis tu mana, bawa ni atus, tapi dulu bunda, wis atus hilang wis menang bunda ni. Durung kok nak sadar bahwa batine dunia iki artine dunia iku rusak sirna bakal berpisah meninggalkan kita. Ngono kuwi ya ora disadari meneh. Koyo opo koyo awake dhewe lek klumpukna dunia kuwi ya bakal pisah bakal rusak. Bunda ape wabike koyo opo koyo tek pandik. Engko yo paling ya tetep rusak padha nasibe koyo tek. Dan saya kenal. Dan lagi, yaklamu Allah hiromir hayat di dunia angkai-angkai menungso iku mbok ngerti mikir terfokus karo dohiri dunia ora mikir terfokus karo batine dunia. Dunia iku dohir duwe batin. Batine dunia iku yo artine bahayani dunia, kangelani dunia, rusake dunia. Lahiri dunia, itu maknanya ya, perhiasani dunia, keindahani, kesenangani dunia, kemewahani dunia. Lihat, senang, misalnya, bunda sing apik, atau mas-masan, atau habis sing apik. Ini kan menuntut Anda lebih kangenan daripada nerima habis itu ada Pak Mahali. Gitu. Tapi yang kepengen dihabis itu ada Pak Halim itu lebih menuntut kangenan daripada diudah ataupun dihabis itu ada Pak Mahali. Iya barang. Harus ngetono duit akeh kok. 1 juta lebih. Ada Pak Mahali 75 itu cukup. Hilang weh dibalik. Ada Pak Mahali hilang ya, alhamdulillah sih nemu. Niki kenyataan Quran itu nih. Wahum anil akhirati hum ghafilun. Nek wis perkara dohiri dunia wis menungso kaya ono kuwi, tapi nek tentang akhirat dolali. Meninggalkan amalan-amalan akhirat. Menyepelekan amalan-amalan akhirat. Padahal dunia niku mbok dadi lewat nuju akhirat.
Dunia itu tempat kita singgah untuk menuju akhirat, tempat kita lewat untuk menuju akhirat. Sebab menungso isone mengalami kehidupan dunia iku nak sakwise mati. Secara total nak sakwise dia kiamat. Nggih iso. Jadi nak ngono ya awake dhewe harus sadar sebab wujude dunia iku termasuk syai'un sing lahu awalun wa lahu akhirun. Dunia niku perkara yang berawal dan berakhir. Lan akhirat syai'un laisa lahu syai'un lahu awalun wa laisa lahu akhir. Akhirat perkara sing berawal tapi tidak berakhir. Ya saiki mlendi wong kene dipenggon kanggo istirahat, kanggo lewat. Cara wong Jawa nembangake mampir wong jenenge mampir iki yo. Wong mampir. Mosok ditek-tekno. Ngono. Pandik arep ning gudang saka mucir mampir jajan mie ayam ning candi. Jenenge mampir iku sak jam ning warung mie ayam malah digudeli wong ngoten iki. Sing duwe. Lah terus mestine yo sangune dompet iku mah ora ditentekno ning kono. Yang penting umpamane tuku ning kono kok tetep tujuane ge oleh-oleh ning gudang gulmane. Selain yang bisa dinikmati di situ. Maknane awake dhewe iku sadar nek donya niku hanya tempat persinggahan sementara. Andai kata kita nikmati donya yang sing sak kadare wae, terus tujuan utamanya tetap sebagai fasilitas untuk akhirat. Jadi kayak sampean misalnya Pak Anip, Pak Antip, niki wis termasuk menggunakan fasilitas donya kanggo akhirat. Lu nak enggak berpikir ke situ. Sampean kok eman-eman bensin. Iya mana? Bensin wis di eman-eman. Paling ora seliter. Nah, ini mlebu viral saya. Kalau tidak disadari sih kayak ini, walah mau menaik isu-isu, mau menaik bengi-bengi. Nah, itu nak, nopo? Bagian daripada cakupan ayat yang lamu nopo ikhira minan ayat di dunia wahum anil akhiratihum wafirun. Nah, untung jenis-jenis dibanding ditulung orang mbok ngerti dunia tapi ngerti batin dunia orang mbok semono orang-orang lali akhirat tapi yo tetep mikirno akhirat. Fasarat mongko dadi apa tilka mengkono-mengkono ghaflah iku baliyatun coba adi matun kang banget gede ini tenanan. Ini kalau ada ini banget gede ini tenanan Pak Ayu. Secara dirut-rut ilmu nahu memang seharusnya kayak gitu. Sebab adimah ini kan asalnya adimun. Ya adim gitu niku. Adimun niku sifat mudalah. Oh. Bentuk kata untuk memberi tekanan mah. Terus ono tak kapasiat mubalah kok kemasukan tak ikut tak jenane tak tahu wis kuat tambah dikuat podo karo faridotun waring kita niku tolabul ilmi faridotun tinggulin ilmu ku wajib tenanan ora mbok wajib-wajiban faridotun itu asale faridun siat mubalah kok tiga tak eta nggo tau iki bukan tak muanas nek tak muanas ora cocok mutadae mudakar kapan ana mutada mudakar manase iku kudu cocok karo khobare nek mutada mudakar khobare kudu mudakar mulo pare dhewe niku tae tak taoke bukan muanas aja bingung nek adi matun. Jadi nak paham nahu tenanan, praktekin nahu tenanan, iku dadi coba sing wede
sing banget gedhe tenan. Nah, dadi ora cepet-cepet. Aman langsung prambah. Apa dararuha bahayane bahaya. Al-jahila ing wong sing bodho wal alima lan wong sing alim. Wal amma lan ing wong sing umum, wal khassa lan wong sing khusus. Kapan menungso iku sing didelok wis dlamare donya tidak peduli dengan akhiratnya, maka ini merupakan balak ujian yang terbesar. Sangat-sangat besar. Yang mana kapan balak iku lak perkara sing ora nyenengake. Amma, yang mana bahayanya balak itu tadi bisa mengenai baik orang yang bodoh atau orang yang alim atau orang yang am atau orang yang khos. Jadi saiki kok kehidupan niku kok akeh cobane. Ya wis, iku akibat daripada menungso sibuk karo donya lali karo ya diseimbang jadi nak ayat itu kan walal akhiratu khairul laka min al-ula itu prakteknya saya ini malah walal ula dunia khairul laka min al-akhirah. Nah ayat ini kudu nampak akhirat lebih utama daripada dunia, tapi ini diwali prakteknya dunia lebih utama daripada akhirat. Terus yang kidaril pong-pong sing ora patek rapate nganu elek iki ya robana atina fi dunya hasanah. Wow, endi iki ya kudu mikir dunya tenan, wong urip ning dunya iku ya nyatane dungane ya fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tenglek ngono. Coba kita pahami. Nek iki santri ya dereso batah dimulai kok. Jadi bingung arek delep-delep malah terpengaruh. Ya apa pahami? Lho santri diunek ngono ki. Wis peplo wis sering ngono. Mawake dhewe ora ngerti nyatane dongane ya donya sik kok ora gak akrat, lha berarti pentingnya tenan wis donyane lagi akhirate. Yo iso batak. Akhire terperangkap, manut terpengaruh. Nunjukno lah nyantri kurang cerdas, lah nyantri kurang tenang. Tenanan, makanya jadi santri yo. Sing temenan, sing tenan bet. Ketika ana pegebosan-pegebosan kaya ngono kuwi bisa menangi. Oh ngeten Pak, ya bener di dunia asal wae ayo di asal. Sebab memang wujude manungsa iku ancen ya ning dunia sik. Terus ning akhirat iki. Dadi yo pas nak kalimat di dunia di sisi nah, tapi jenengan harus juga paham satu itu. Dua, ning kono fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tetep disebut. Ora mandeg iki ana wa kina ada. Benar. Neraka iki disebutno. Lah nek apa mbong fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah ada nilai keseimbangan jenengan ngendika ngono oke. Tapi dengan wa kina ada benar. Neraka itu di akhirat. Ada nilai lebih penekanan akhirat. Berarti akhiratnya ora iso kaya sing kok kaya sing kok omongke sementing dunyane dhisik. Sampeyan ora paham redaksi yo. Njen nak wis ngene iki sing goblok kira-kira aku apa kowe, Pak? Ya dikonoke wae to ya. Ilmu teku. Lele tidak mau menerima, kenapa dia pakai itu dalil? Sampai merumuskan tauhid secara ilmu matematika itu
bahas tentang ini lebihnya hasanah berada hasanah ini yang ngerti itu memang dunia apa, akhirat apa kan ngerti cukup kan ngerti timbangannya kan buat akhirat itu padahal ya kalau akhirat kan orang lain iya ini di depan panakan wakna dan benar di depan wakna akhirat itu jadi harus cara berdalil itu harus ada kesinambungan saling topang nah, makanya ini gua loh kiai-kiai sekarang itu banyak sih gawe dalil robana artinya kanggo menekankan dunyane lawae dhewe mergo ora paham melu gegembus-gembus arep ke dunia kabeh to sadar jane sadari sae kan sesuk awake dhewe koyo ngene iki wis sesuk ning ahal tibakan nang sono sae ngene ora kuwi dalil wong bodho ya mergo mikire ngoten mergo mikire piye mau awake dhewe saiki sama siap dan ngono kire maksiat daripada awake dhewe kire ora dunyo apa yang lain dunyo ngrasake sugih dhisik ning akhirat sesuk arep ning akhirat masalah kesan Gusti Allah kok untuk mau kiri pesan itu ya kok rata beli kesan Gusti Allah dan itu orang kan memisahkan bilangan ketemu sing kayak ini wah yes mari rame ya rame kan nanti cuman ini tuh kalau merkoni bukan lupa hati ini tuh tertanam masalah dengan dia kemuliaan kehebatan itu ya merkoni kan kalau nyawang kiai sing nggowo kan di kota kota bupati biasa tak mau sakit yang mana kiai pengen kan gimana sih mbak tadi kasih ya ya kuya nang to ira min ayat itu tuh di suara kan bisa sampai 5 jam ya wis ya nah iku sing nemu dari ini kahanan saiki ya nang nopo ira min ayat itu ya iya tetep ngono mau penjelasane lho masih ngene pertama kan pertama lho iya berpikir wong-wong sing jebak kita itu robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah la wa qina adzabana nar ya ora dipikir ya udah disebut tapi orang gedalin nah sampai dia orang ada orang dungu kok robana anti nafid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah mandek orang ada ya orang oh tetep wakin ada banar tapi wakin ada banar ini orang gedalin tak goblok tuh penceramah itu kan nah iya penting sama sidik wakin ada banar ini buatan dekat oke iya pemahaman itu pemahaman itu karo umat itu karo jamaah-jamaah itu. Iku nah harga nguanti ben manungso iku sibuk lebih mengutamakan dunia daripada akhirat. Contohnya ngene. Contoh gampang. Ning pasar kuwi jajan bakso ngombe es teh karo ngombe sop buah. Ya tapi ketika ngomong mbek wong-wong, saiki kae ditemangan bakso sik. Nah ngono lho baik. Sing dipangan iki gak sing bener wong ade ngelan. Ngombe ne es teh. Tapi mergo es teh iki apa? Es teh iki seger dasar. Tapi es sirup ora disebutno, es buah ne lho lho. Ning ya salah satu katane. Padahal kan es sirup es buah es teh sama-sama minuman. Ya, neroko ada pe, neroko karo apa akhirat kuwi disebutke ning kono. 2:1. 2:1 tetep. Wes penting akhirat ngono. Iki jenenge ngarepke dunyane ya. Iya bener ya, penting akhirat. Padahal fit dunia hasanah iku diimbangi wa fil akhirati. Ngono iki cek ditumbangi. Ngono jeneng. Dadi jenengan kudu iso ngono kok ana iso. Sing saene diparingi ada ben nyelamatkan saya. Iki pomo ngomong. Dadi ra iso suka. Akhirat yo Wah, ya, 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 ya,
ngucapno. Ngucap-ngucap nek mahami wong-wong iki biasane sing sore ning penceramah lho Kang, biasane nglalek. Kan ayat ya lamun ati dun ngelalek dunya lalu ayat akhirat hum ghafilun. Lah, kowe ngomong iki ghafil hum ghafilun iki ora di ora diterangke sisan. Ora diterangke san. Ngono. Ada benere to. Lah kapan menungso wis kaya ngono kuwi, mentingno glamore, mewahe kesenengane, perhiasane donya. Ora ngerti bahayane tangene rusake donya sehingga lali karo kehidupan amal akhirat itu sungguh merupakan bahaya terbesar yang mana bahayanya tersebut bisa menimpa wong alim, wong budu, wong umum, wong jajan. Nah, tembriki disebut al-jahil, wong alim, wong am, wong khos. Jahil niku nggih ada kesamaan dengan am. Alim kesamaan dengan khos. Bong beda. Makom niku padha. Bedane kapan jahil? Niku ninggon perkara dohi. Ilmu fakir raiso, ilmu nahu raiso, ilmu ini raiso, ikut jadi. Lainan, ikut nenggung ilmu batin. Alim, niku wong pinter nenggung ilmu bahir. Oh, kau mumpuni khas, niku mumpuni ing dalam ilmu batin. Saiki nabayane iso menimpa orang bodoh, orang alim, orang umum, orang khos. Fa'an madhararul jahil mongko ana perutahe bayane sing menimpa wong bodoh bias sebab goblok goblok. Fali annahu mongko iku sak temne jahil iku qad farata. Teman-teman sembrono. Sopo jahil fima in dalam perkara tadliyo fima in dalam perkara faradu tan merdoake imah sopo Allah Gusti Allah alaihi ingatasi jahil bima'rifati dini sangke ngerteni agamani Allah wa ta'allu bi ahkamihi lan mempelajari biro-biro hukum-hukum ibut Allah. Mau kan disebut kapan manungsa wis terperangkap dengan glamor dunia lali karo akhirat, maka itu merupakan cobaan, ujian, musibah yang paling besar, yang mana bahayanya bisa menimpa orang bodoh, orang alim, orang umum, orang khos. Saiki bahaya yang menimpa orang bodoh itu gimana? Fa'amal dararul jahil biha fali'ana qad farata fima faradahullah alaihi min ma'rifati dini wa ta'allumi ahkami. Bahaya yang menimpa orang bodoh, kapan ana wong bodoh kok wis mentingno dunya lali karo akhirat, maka dia akan sembrono dliyo untuk ngerteni agamane Allah, ngerteni Islam, memahami Islam. Leleh lu wah lah aku mau yo ngono bae lah sing penting lah yo kupiye rukune nggota ora ngarani tangga yo wis sithik agama sithik-sithik agama disambian taat karo negara taat karo agama yo sangat nek negara iki kan sak negara. Nek agama iki lak sak donya. Kekuasaane presiden iku sak negara. Hukume presiden iku sak negara. Tapi nek hukume Gusti Allah sak donya. Wis gampange malah mbeli karo kecebut donya. Jadi awet Amerika, awet Indonesia, ya bodoh. Aneh, negara Indonesia be
Amerika sebeda hukumnya. Orang akhirnya karena glamor dunia yang dipenting ini nol lali karena akhirat, akhirnya jak mempelajari agama, memahami agama lain-lain wae. Menganggap agama itu apa? Tak penting. Wa ta'allumi akami itu belajar fikih ngeten iki belajar ta'allumi Allah ya lanah luwe. Ora penting. Sing penting yo kerjane kuwi lho, bisnis. Bisnis iki lho. Semangat nek bisnis. Piye bisane adol? Kartu perdana laris, wah dipikir tenanan. Tapi piye bisane salate khusus? Wah, sing penting jebat jebit lak wis ah. Kira-kira ngono mboten iki wae. Ya. Bidikane piye bisane pitike ra loro iki dipikir awan bu. Tapi piye bisane rukukku iki bener-bener hakikat rukuk, sujudku hakikat sujud. Blas ra tak kepikir. Lah. Sujud ora malah mikir duwe. Umi gimana gimana. Nek wis ngono wala syakka lan ora ana kemamangan iku maujud ana ihmala dzalika ing sak temene ninggal mengkono-mengkono ma'rifati dini wa ta'allumi agami mim minal masaibi iku setengah sange pira-pira musibah adiniyati kang tumso agama allati ya musibah masaib tajribu kang bisa narik apa alati al-maso iba ing biro-biro musibah ad-dunia wiyata kang tungso dunyo wal akhirat wal ukhro wiyata lan tungso akhirat. Ingat nek menungso wis okah wis enggan dijak memahami dijak mendalami agama wis okah wis enggan dijak mempelajari hukum-hukum Allah, maka ini musibah agama, kehancuran agama, agama akhirnya rusak, diperingan, agama dientengno. Nek ana wong bahas agama diunekno sok suci, kira-kira ngono wae. Wah, sok suci. Ngene iki nek ora kuat ya jebol. Hebat, nek diuneni ngono wong ya daripada kotor yang mending sak suci dhisik sapa nganti dadi suci berusaha suci ra kuat. Ini kerusakan donya, kapan kerusakan agama, kapan agama wis rusak wis mesti alladzi tajribul masaib ad-dunyawi wa al-ukhrawi, donyamu ya rusak akhiratmu ya rusak. Jadi rusake donya rusake akhirat iku berawal dari rusake agama. Kapan agama wis ora diperhatekne, hukum agama wis diabaikan, akhire urip ning donya ya sak karepe dhewe. Kerja ya sak karepe dhewe. Dagang ya sak karepe dhewe. Kumpul wong wedok ya sak karepe dhewe, ora bojone ora dikumpuli. Kerja sing penting ya entuk dhuwit dan seterusnya. Lah nek wis ngono kan donya juga rusak. Dan itu berimbas kepada akhirat. Niku bahayane sing menimpa wong bodoh akibat napa terpengaruh terperangkap karo glamor dunia. Wa amma dararul alim anapun utawi bahayane wong sing menimpa wong sing alim biasa sebab goblok falitak siri mongko iku kro mongko ikut kedui pepekone to sembrone alim fidu'ai ing dalem ngajak-ngajak ila sabilillah maring dalan ing Allah. Wa ta'limi hilang oleh mulang alim anasa ing manusa ma ing perkara ya jadu naukan podo orang ati soponas ing ma min akami dini hidup nyatane sange piro-piro hukum-hukumi agamane nas ma'a musyahadati talabusim sartane oleh ningali
ngwakoni nenas birtika bil manhiyati kelawan ngelakoni perkoro kang den cegah watar gil makmuratilan ninggal perkoro sing di perintah. Bahaya yang bisa menimpa wong alim akibat dari terperangkap glamour dunia mewah dunia lari akhirat. Iku kok wong alim iku ndriya ngajak-ngajak dakwah. Dakwahe ndriya. Ah, mulai saiki wong dijak, ayo ngaji bareng. Ayo murid-murid pengajian. Alah ngaji bareng opo? Ya sumpete ku mau. Ora warani tonggo lak wis to. Zaman kok ana kok ngaji. Ayo sing penting dunya. Wis. Kaya sing dikandake Pak Mahari mau ya. Lari kok. Jangan. Yes. Sedih. Dakwae ra tenanan, ora bener-bener li ibtigha'i mardhatillah, ora bener-bener li ilahi kalimatillah. Ya akhirnya meskipun kue-kue didelok moto dirubung dunya ya aja salah no Gusti Allah nek adimu akalmu jiwamu berontak bingung itu bertentangan dengan fitrah jiwamu sendiri kaya-kaya dunya itu mah iso dadi tenang tapi tetap rasa tenang ketika itu yang terjadi. Akhirnya wong alim selain dleyo sembrono oleh dakwah wa ta'limi nas maya jalun amin akami diniin juga sembrono oleh mulang menungso terhadap perkara yang tidak diketahui menungso sing padahal kudu diketahui. Ini hukum-hukum Islam ora tenang leh mulang hukum Islam ora tenang leh didik cara dadi ustaz dadi kiai dadi ora tenang. Dia bisa nih mencerdaskan anak didiknya. Sekarang itu pendek-pendek kayak Pak Mahari dan seterusnya. Kadang-kadang kan di alat, kadang-kadang semuanya bayaran. Tidak punya tanggung jawab. Iya anak didikku kudu cerdas. Iya anak didikku kudu paham. Ngaji ku iya bisa nih kudu paham. Orang sementing, ayo gelem ngaji, ayo gelem makan. Berpikirnya kayak itu. Sementing gelem angkat, sementing gelem aja. Pendidik jangan begitu. Kalau sudah menjadi pendidik, harus berpikir bagaimana sing nekani pembelajaranku harus paham. Usaha semaksimal mungkin. Anak didikku kudu paham. Ya betul napa-napa kan maksudnya sak bebasnya ngoten niku jadi kalau paham sakon beda karo pendidikan kan iya jadi harus bisa memberikan semangat motivasi untuk bisa memahami ngoten niki yo kadang-kadang pendidikan ku wonten sing penting murid akeh soal wah ku paham cerdas urusane dhewe. Hukum-hukum agama ora di mulangi tenan. Padahal wong alim kuwi mau yo ndelok. Weruh dengan matanya. Oh, kaya bahan iki. Lho. Nglakoni perkara sing dicegah, ninggalno perkara sing dilarang. Jajane bahan iki ku poso Ramadan. Poso. Tapi sih jenenge poso kan tengah awan rentuk mangan kan sebelum bengi. Tapi mergo Pak Andi ku ora ngerti jam 3 mangan menunggu ora entuk iku Pak Andi ora ngerti. Lah wong alim nek pancen wis sembrono oleh dakwah mergo terpengaruh karo glamour dunya, are yo
ngenengake tingkah polahe pandhit sejam telu mangan. Ora diberitahu pandhit nek poso ku nganti marit, saiki jam telu aja mancing. Ndak mau tahu tentang itu. Ngaten mesti. Bila mani ing lantan pokane kayam nak lukane gasuh maning alih. Minrat akhir saking bali akinas warat di petisi bali akinas ilal haki maring kebenaran buat taklim imam langnas maing perkara buah kang utema iku minat dini saking agomo buah malam perkara laisa kang ora ana apa mak iku minggu sang din kamate perkara buah kang utawi buah kang utawi mak iku syaknun ulama tingkai para ulama ya kesimpulannya gak tembang. Misalnya orang posone Pak Andik jam rolas mangan, awak ini aku ngerti. Pak Andik lah mangan mergorang ngerti nak aku batal nopo poso. Awak ini beruh orang gelem ngilik no. Pak Andik jam semuanya kok mangan aku batal poso mau jadi lakon meneh ya so lereh luwek terabaikan, tidak mau tahu. Ahdan krono ngalap min umumi wujubil amri saking umumi wajibi perkara bil perintah bil ma'ruf kelawan ma'ruf perkara sing apik wa nahi lan nyegah lan mungkari sing perkara sing ora bener wa min sharihi qalihi sallallahu alaihi wasallam lan iku setengah saking kejelasane pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo kaya ngono mau urian bahaya yang bisa menimpa wong alim iku mau duri mau yang merupakan orian daripada pengertian kajian Nabi yang berbunyi wailulil alimi minal jahil haitsu la yu'allimuhu wailun utai banget kerusakane ikulil alimi ketiwa alim minal jahil ditimbang saya wong jahil wong budu haitsu la yu'allimuhu sekiranya orang mulang sopa alim jahil. Wow, akan terjadi kerusakan sebanget tenanan, kehancuran, kecelakaan yang banget tenanan yang akan menimpa orang alim. Kecelakaan, kenistaan yang begitu mendalam bagi orang alim. Ketika dia tidak mau mengajar orang bodoh. Wong bodoh itu ya kerusakan. Tapi lu yang rusak menek ana wong alim wong bodoh ora gelem bener. Ngono lho maknane. Wailun lil 'alimi min al-jahil haitsu la yu'allimuhu. Wong bodoh niku ya bobrok. Tapi lu bobrok menek ana wong pinter wong ngerti ora gelem benerake sing bodoh. Karena apa? Dia meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar satu untuk dirinya, dua dia akan membiarkan kebodohan-kebodohan berlanjut. Rute berat. Rawam liwatuhi atis Sopo Ahmad Imam Ahmad. Balaula anna ta'limal jahil. Mengko sak temen lamun orang mengko lamun orang ana sak temen mulangi wong bodho iku wajib. Aral alimi ngatasi wong sing pinter. Maka namun ke orang ono opo alwail kecelakaan atau kerusakan lalu keti alim bisukuti indahnya menang anu saking jahil taklimi jahil. Seandainya mulang wong sing bodoh itu ora wajib munggu wong alim. Seandainya wong pinter wong ngerti ora wajib mulang wong sing ngurung ngerti, maka tidak ada kerusakan bagi wong sing ngerti ketika daripada ketika dia ini ku menang atau dia melihat kebodohan. Maknanya ada kerusakan yang wong alim iyo orang iyo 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 bong mergo dia orang gelem mulang wong sing bodoh. Kerusakan yang ditimbulkan dari wong sing alim wafitar kita alimihi lan iku terindalan ninggal mulang wong jahil wallahu hari utai Allah Ta'ala iku layu akhidu ora iksu sobat Allah bitar kita tahu isbat tiga sunnah
Gusti Allah iku rabakal ninggal rabakal ning sobok sebab ninggal perkara sunah. Sampeyan arep nglakoni sunah, mbok salat sunah, mbok puasa sunah, luweh ora ya luweh. Mbok nak nglakoni di ganjaran nek ora ora bakal disiksa. Wa inna ma yu'akhidhu 'an bastine nyiksa sama Allah bitarkil fara'id iklan ninggal pira-pira kewajiban. Tapi ini Allah akan menyiksa seseorang dengan sebab dia meninggalkan kewajiban. Dan bagian daripada kewajiban yaitu ana wong alim mulang wong bodho, ana wong bodho belajar. Jadi wong bodho ora belajar ya aja salahno. Wong bodho ora ngerti, ora gelem ngaji, aja salahno nek entuk siksane Gusti Allah. Ana wong ngerti ora gelem benerno, ora gelem kaingerti sing durung ngerti, ya aja salahno nek entuk siksane Gusti Allah. Walaisaran orang-orang pahada ikiki alim ku khosan tertentu bil mutabakhiri klan wong sing nyegoro fil ulumi in dalam ilmu-ilmu kama kaya perkara kot yutawahamu kan terkadang din salah cipta opoma berhua balik utama iku amun umum yasminukan mengandung soba alim min ilmin saking ilmu yasmiluka mengandung sapa alim man ing wong alim kang ngerti sapa man masalah tan ing masalah wahidatan kang siji minal masaili dini sange pira-pira masalah agama. Lah sing dimaksud wong alim yang harus mendidik orang lain itu bukan harus orang yang dalam ilmunya luas ilmunya akeh ilmu ne ora tapi ngerti sak masalah wae dia melihat orang lain melakukan kesalahan sesuai yang dia ketahui maka dia berkewajiban untuk membenarkannya. Umpamane Pak Mahali ki mbok ngerti nek salat iku kudu 5 waktu. Gitu. Ora ngerti poso iku wajib hukume. Sedangkan wajib ora ngerti. Ngerti sing wajib ku salat tok. Misale pengertiane Pak Mahali dari sebatas gitu. Kok ana wong ora salat? Mergo ora ngerti nek iku wajib. Pak Ali yo wajib, Pak Mahali yo wajib. Mula wajib ngandani. Nah. Pak Hadid pintere nggon masalah wudu tok, misal. Terus wong weruh wong liya wudune salah, yo wajib mulang wong sing wudune salah iku. Ngono. Gampang ta niku? Gampang. Gampang niku. Ora kudu lha aku urung iso ngaji tenan urung iso ngiso ngono ngene mosok kon mulang mosok kon bener napa dadi carane nek wong sing saged ora sing tiyang sing ben saged kudune bener ke iya sapa men mboten dipiake lha iki dosa dosa salah saya sing wong iso ngono iki dudus sebenarnya yo, wes orang nanti ragilah benar. Iku tidak dimakfu. Jadi ojo ke alasan tidak dimaklumi, tidak diingatro, tidak dimaklumi. Wong bodoh, wong orang nanti, sing diingatro neng akhirat, dimaklumi dening Gusti Allah. Dimungkinkan berbeda dari siksanya Allah. Niku neng panjen orang kumpul karo wong sing alim. Artinya ora ana wong alim, ora ana wong sing ngerti. Siji dhewe lagi entes mlebu Islam. Dawane dhewe saiki wis mlebu Islam iki. Wong alim ya akeh. Wong sing ngerti ngono ngene ya akeh iso ngaji. Kok nganggo dalil bodho kok ngono kok salah. Awake dhewe ora gelem ngaji iki dosa wis. Dosa yang tidak terampuni nek pancen durung ngerti ora ngerti masalah wudu sing bener kok ora gelem ngaji itu dosa tersendiri yang tidak akan termaafkan.
Mugo mergo dimaaf kene wong sing ora ngerti, siji mergo ora ana wong sing ditakoni. Wah, kaya misale panik arep ngaji ngendi rono kaya do ora iso ora ono ora menemukan wong sing iso mulai. Loro nggih terus mlebu Islam utawa malah durung Islam. Belum ada dakwah Islam. Lan iki kan akeh-akeh mawon kama yutawahum. Wa laisa hadza khassan bil mutabahi fil ulum kama qad yutawahum. Sing dimaksud wong alim ya harus berdakwah ngajak-ngajak maring kebenaran balekake wong sing salah supaya bener, iku bukan berarti orang yang sudah dalam ilmunya, luas ilmunya sebagaimana yang kadang menjadi sangkaan orang. Sehingga kapan ana wong ngandani ku malah dibledhek isine alah kok ilmumu sepiro. Iya bener. Utowo dhek dhewe ra pede. Lah kok arek ngandani wong aku dhewe ya ora iso apa-apa. Ya ora ngono. Apa yang kamu bisa kamu melihat kesalahan yaitu kamu gunakan. Ngono. Bal huwa amun yasmilu man alima mas'alatan wahidatan min masa'ilid din. Meskipun satu masalah, boh masalah wudhu contohnya, kamu melihat orang lain salah melakukan wudhu, ya sudah, gunakan dakwahmu yang dalam untuk membenahi wudhunya wong sing salah. Qala Allah Ta'ala nanti ku subhanahu wa ta'ala ucap itu berbun ini bon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.